Masa suara nek jenengan genah gede aku weruh dadi rasa. Blegere jenengan lho maksudnya. Heeh. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Kowe isih aku ora jomblo. ngerti nggonku nek nggonku cetha cilik, nek gede-gede radong aku. Iya. Soalnya awakmu Malah bukan cilik. ngomong. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek Mbak Tatin gede, Paseno gede ya ora pati yo. Ngene sapa sing rapati ya? Paseno ora pati yo gede. Oh. Nek Mbak Tatin gede. Saderengipun sugeng dalu sedaya mawon. Sami wilujeng nggih. Nggih. Mugi-mugi selamat sedaya. Apa? Tansah bagas Sik. waras. Wis iki. Mugi-mugi apa? Selamat sedaya. Selamat ora selamet. Selamat. Jane selamat karo sugeng karo wilujeng iki padha ya, Pak? Sik, pokoke tunggalik. Iya. Padha to? Padha Nika selamat. dibeda-beda ya sugeng ya iso wilujeng. Heeh. Ya selamat. Ya kadang kala penganggeme dhewe-dhewe ana sing wilujeng dalu, ana sing sugeng dalu. Ya, Ya. selamat dalu ora iso ya tapi. Ya ora ana selamat dalu ya. Oh iya. Ya, kowe aja gawe ukara Jawa dhewe to. Selamat Loh, dalu ki ra ono. Kan genah kake, ya. Mong genah kake. Genahke. Ayo. Genahkake. Sing bener wilujeng karo sugeng nggih. Nggih remen, Pak. Niki wonten napa acara bersih desa wonten Ngargosari Sekalian. HUT hari ulang tahun proklamasi kemerdekaan Indonesia. Ya, ini tadi ada lagu Caping Gunung Ki dek zaman berjuang ya, Pak. Iki ya termasuk lagu perjuangan. Lagu perjuangan, tapi Bung Karno pernah bilang, wah, wis tahu ngendika nek zamane Bung Karno ki perjuangane luwih gampang soale melawan penjajah. Ya. Melawan londo. Iya, tapi saiki perjuangane wong saiki luwih angel soale iso melawan bangsane dhewe. Nah, saiki kenapa dhewe kudune paham makane iki mau aku seneng ana motone ning moto ya, Pak. Moto ya apa basa Jawane moto? Tema. Tema ya. Temane bersih, jujur dan cerdas. Ya moga-moga warga mriki saged mulai bisa berpikiran cerdas semuanya, bisa menantang yang namanya radikalisme, Pak. Ngerti Betul. radikalisme toh? Ngerti. Nah yo iso melawan kuwi ya dhewe duwe Pancasila ya aja ngantek dirusak karo ideologi-ideologi lainnya kaya ngono. Mugi-mugi saged semuanya bisa dengan guyub rukun kaya ngene nonton wayang iso ketemu tanggane jajar-jajar karo ngrasani sindene, ngrasani dalange ngono wis gayeng ya, Pak. Heeh, timbangane ning misale ning apa ngurusi kuwi apa masalah-masalah politik dan segala macam mbok golek ngene iki ya. Seneng kabeh ngaten niku nggih. Iya. Ya ngono bener kuwi ngendi pokoke ideologi kita itu Pancasila. Iya. Tidak bisa diganti dengan apapun dan itu harga mati. Harga mati. Ada iya. Kowe karo aku wajibe ya apa menjaga ya keutuhan Pancasila. Betul sekali. Ada beberapa hari ini kan banyak berita-berita yang lagi umop ya, Pak, lagi akeh lagi berita. Apa? Umop. Panas ngono wae. Panas ya, mobile ambiar. Mobile ambiar. Iya tentang macam-macam kayak tindakan radikalisme sampai apa namanya ada apa penusukan terus iso marake ono ya macam-macam Pak kuwi bahaya dan kita yang bisa menangani itu ya cuman masyarakat. Betul. Makanya masyarakat kudu berpikiran cerdas ben dhewe menggunakan kegiatan-kegiatan yang positif kaya ngene iki bersih desa, budaya ya. Sae niku nggih. Nggih, tur dasare iki ya budayane awake dhewe. Nggih, Jangan sampai mau budaya kita yang adiluhung yang indah seperti ini diganti oleh budaya yang lain. Betul sekali. Ngono ya, Mak. Ngono. Mergo saiki akeh lho sing padha ngarani wayang ki ya saiki ora apik, wayang ki sirik, wayang ki musrik lan sakiturute. Oh, nggih ngaten niku. Oh, masih banyak. Ya. Asih ketah nggih. Dadi Piyayargosari kene tak suwun panjenengan menengko dadi tuan rumah, jangan menjadi orang lain di rumahnya sendiri. Ya, ngono ya. Tapi masyarakat juga sudah membuktikan ini wayangan yang datang juga banyak sekali satu lapangan penuh luar biasa. Okay. Berarti kan semua pada peduli karo budaya ngono ya Pak ya. Ya wis. Wis saiki kowe nembango sirahku suwe-suwe melu-melu mumet iki.
Lho iki kan yo iki mau nggo perantara ben ketok aktual ngono lho pertunjukan wayange Pak Seno iki keren, rada keren ngono lho ya. Keren jeng sempeh. Ayo. Nggih, napa niki ajeng pembukaan tembang napa? Ki nek sing nyuwun, ning sing nyuwun iki sing nyuwun Mbak Ika Suhesti Lagam Nyujiwat Meraina. Oh, Meraina, nggih. Nggih, Meraina iki lagu klasik lho, ora sembrono lho. Nggih, cobi ya, kemat, sekemat-kemat. Mugi-mugi kemotan. Pusing aku sih. Kang basa Jawa suwe saya goblok. Ya ben ra apa-apa. Jajal ya, ngene iki kudu dijajal. Ya, mangga. Hayo rowang hangayai karti nena Nora kendat pembangunan desa Pinur Timure peci nena supaya tansah maju ngupakara karang lan karo ngeling-eling kowe suwe banget ora metu lho. Nggih, pon dangu e. Ngemot apa? Ngemotaken. Ngemotaken kok ngemut-ngemut. Ngemotaken. Neno. Kuya brukon tumandang asengkut gumregot ya grumregrot kuwi sing lancang ilatmu. ilate lancang tenan ora apa-apa kowe cah blasteran ki biasa. Iya. Baleni ya. Asangkutku mrakut temah dadya Neno murah sandang pangan yakti jero kutha desa
Awas. Wes meh rahina sumerah bang ing wetan Parnahi ratane wiwit mangkat anggarap sawae Monggo wancing unduh tika pamatune aku seneng tenan. Ya. Nadyan bocah ora getih ora asli Jawa ning gelem nguri-uri budaya Jawa iki wis luar biasa lho, Nak. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Niki riyen tembang pertama kali kula belajar nyinden niki Merahina. Iki? Nggih. Kowe lah ya apik. Niku pertama kali belajar. Soale seneng niku tembange nyeritake petani-petani niku tetembangan karo nggarep sawah ngaten niku nggih. Bocah iki seneng ning anu kok, Nok. Ning nggon apa jenenge iki kehidupan alam liar. Oh iya. Soale biyen kan uripe dheke ning alas. Ha iya. Iya. Ngono ya, Mak. Iya iso. Anu wit. Penek anu wit senengane. Iya. Iki Kulon Progo iki ya isis ya, Pak. Maksudnya subur, wong ijo, akeh tempat-tempat wisata barang. Lah kowe nek gelem munggah kene iki sono kebun teh. Iya, ngelinggo. Apa? Ngelinggo. Sakarmu, sak manut jeplake cangkemmu. Saya pun nate kula wonten mriko. Wis tau kok. Pun nate hamparan hijau kayak karpet bagus, Pak. Ah, ya wis. Nah, di sana rasanya pengen nyanyi itu. Apa? Kalau dulu nggak bisa lagu Jawa itu lagunya ya yang di mana sawah yang itu. Luas menghijau di mana bukit biru menghimbau itu tanahku, tumpah darahku, tanah pusaka yang kaya raya. Itu apik wis apik. Apik ya, Pak. Apik nek aku radong kuwi lagune sapa? Ra reti. Wah, ra tau berarti ra tau ngapalke zaman biyen ya. Kui lagu-lagu zaman biyen kui ana lagu kebangsaan, lagu desa-desa, desaku yang aku cinta, bangsa kaya ngono. Ora tau ngerti berarti ne yo. Aku biyen pas pelajaran kui ra mlebu kok. Yang bolosan dalange sih. Wis ben apa-apa ya. Nggih, tulisane iki sinten? Mbak Ika iki ana pamundutan. Ya, Mbak Ikan. Mbak Ika Suesti. Ngujiwat. Ngujiwat, nggih. Ya iki sing nyuwun kok lagune malah klasik-klasik no. Ya. Sae-sae. Mbak Ika alon-alon rasa dadak pelok barang kedabikan sik. Iya. Tapi pon nyanyi niki Mbak Ika nggih. Ya iya. Pon berangkat nyanyi. Pon sehat berarti Mbak. Sudah goyang lagi. Ya sidik-sidik. Oh sitik-sitik ya. Sitik-sitik. Goyang tipis-tipis. Iya. Oh iya. Iya tipis-tipis ya. Nggih. Ayo kuwi. Ya bar izin sawetara wektu kok ya Mak. Iya. Nggih. Wis ora apa-apa. Sesuk pira wen? Ya. Sesuk ngopo? Sesuk gawe neh. Ha iya. Lah iya to ya. Isih enom kok ora apa-apa. Nggih. Monggo. Angu jiwat Mbak Ika. Jiwat. Kancane ya, Sa. Oh nggih, Mbak. Sendi Kodawo. Sendiko. Ya, Sendiko kok Sendiko. Apik to nek omong basa krama nggih, Mbak. Sendiko Dawa. Iya. Do ni Mas. Dadi lali aku. Oh, ayo
sauntara ora nembang kok. Ya. Duh Nimas Mustika ning saka ngendi mak? Wonosari Gunung Kidul. Wis jangan ditanya nek wong wedok kono suarane apik-apik. Iya, sinden kono ya suarane top-top. Iya ya mak. Monggo mbiyen di sadurunge tak kukup gaweane mung golek walang no. Oh. Ampun ngoten to, Pak. Wah, wis ngau kathok training suwek. Saiki ya wangune nek golek ungkrong ki ya ngono kuwi. Ungkrong tahu ungkrong. Tahu aku kemarin di sana dikasih tahu kok. Oh. Ungkrong itu ulet ya, sebelum ulet itu kan ulet jati. Iya. Iya, doyan aku, Mbak. Doyan? Iya doyan. Oh, Pak. Erik sami doyan doyan. Aku iki jaman durung ketemu aku aja kok uler. Coroe dipangan. Coroi raiku kaya coro pancen. Kileng-kileng. Kileng-kileng kok kileng-kileng. Iya. Tresnaku sondolwi Tresnaku sondolwi yati mangga neno nano yuk Lansir kuning
Ya. Liringing netra kang weneng Among tansah tak lalekke nanging terus Wekesan pangpuntonku upamane sekar ojo kang silayu Ya. Dikai sing gumyak-gumyak. Ang mas musik. Wis kembali seperti semula. Ya, kekuatane wis bali meneh. Otot bebayune wis pulih meneh nok. Ya. Siap kanggo makarya. Wah iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Pak, pamundutan saka panjenengane sapa iki mau? Sing ngaturake. Wah, kok teng Slebar to iki? Iya. Nujiwat saka Pak Widyatmoko, pemerintah Desa Ngargosari. Oh iya. Diaturake. Ya. Gentenan saiki Mbak Tatin, monggo jumeneng. Ya. Tatin. Awas lu sang, hati-hati iki, klethak kowe modar. Seden kalak ning viral iki ne. Mbak Tatin.
Ha iya saiki lagi. Terkenal dengan A dan AA. Waduh. Ngene iki lho, nek langsung midon ki langsung senyum, aja mbeh sengut, Ya aku senyum ta iki. Nek senyum ki to seneng sike ngono. Ya aku wis senyum urung iki mau. Wes, ini langsung ngene lapik ngono. Dadi ciri khasnya ketok. Iya, senyum itu harus wong disuguhke penonton pirang-pirang kok besengut ulate kaya Japrot, jepaprot. Apa? Biasane japrot, jepaprot. wis kowe iki nek ora iso ngarani iki ya takon sik to. Jeplak prut piye? Kesuwen nek takon. Japrut. Japrut. Jepaprut ya kena, japrut ya kena. Iya, dadi basa Jawa ki pirang-pirang. Tiba, kelumah, delosor, krungkep. Ya kuwi termasuk basa Jawa kabeh. Basa Jawa kabeh ya. Heeh. Nek berarti nek air terjun kae ya. Berarti nek toyong glebak. Apa? Basa Jawa nek air terjun apa aku takon? Jare tiba akeh. Grojokan. Lah, kok tekan grojokan? Kan air terjun. Heeh. Nek terjun nek misalnya awak dhewe terjun bebas berarti awak dhewe apa misale iki apa nek awak dhewe? Krungkep ngono. Krungkep. Ah, ngono. Krungkep. Nek ngene yo glebak. Nek air berarti piye? Berarti toyo air ki glebak. toyo Apa? ndlosor no karepmu. Ya ora ya air terjun grojokan kok toyo ndlosor. Oh, duduk meneh. Sing tak karepke ndlosor ki menungsane. Oh, menungso. Nek basa Indonesia tiba ki ming jatuh tok. Ya nek basa Jawa ngene iki krungkep, kene kelumah. Nek ngene gegeblak. Ngene ndlosor, pirang-pirang. Iya. Iya. Monggo menungso ya kuwi berarti ora nggo banyu. Oh iya. Ya ora ono kok. Ayo do nonton banyu gegeblak ngono ya ora ono. Oh iya. Ya. Ora eneng ya, Mang. Nek bangsa kirek barang ya padha. Bangsa kirek kewan-kewan ya padha. Nek pitik ngono kuwi dhek kesandung piye? Ayo krungkep. Oh ya pitik krungkep ngono ya iso. Pitike tiba ngono wae. Iya. Kok takon kirek barang apa? Ya kan biasanya menungso karo kewan dhewe-dhewe. Kae mau sing diutus maca sambutane Pak Bupati mau ya. Kanthi dalang Ki Sono Nugroho. Wah cilaka ya aku masih kirek-kirekke. Sono iki kirek ya. Sono iki kirek ya, Mas. Sono iki bagus. Oh, sono iki bagus. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Lah gendah kok. Ya sono banget ya. Ya Seno ki sono banget. Iya, Sono iki Jelas bagus. yo Dadi bagus. Pak Seno iki sono banget. Wah, ya pancen bener sono banget. Wah, sesuk arep tak viralkan. Pak Seno sono banget lho. Ngono. Dosa kuwi tenan. Manut Tatin dosa kowe. Lah kok malah Kowe mbusuk kaya Lisano iki apik apa? aku seneng nek ana wong radong ngene. Aku seneng nek ana radong sing elek aku kowe. Kowe ngerti sono ora sa? Ora jare bagus, sing konsisten. Sok sono iki kirek. Oh, sono kirek. Heeh, wis gak diviralke. Iki Seno Nugroho sono banget. Ora bapak kue, masa tak kirek-kireke. Kirek ki anak asu, beda. Kok semene kok kirek, mesti ngono ta kowe? Iya. Malah diudal-udal karo Elisa. Heeh. Iya, Mbak Tatin arep nembang apa? Pamundutan wis entek. Bengi iki tidak ada panyuwunan kowe sing nembang. Ya, ning kowe tak tampilke. Nggih. Apa sah? Ya manut Mbak Tatin ki saka Kulon Progo ya, Mbak. Oh iya. Po berarti produk lokal. Iya, ning omahku kono ngisor. Ngisor ora ning dhuwur kene. Ora. Gembongan Kulon Progo. Gembongan Sukorno, Sentolo, Kulon Progo. Oh iya. Kuwi mbokne ya sinden. Ning wis almarhum. Nggih, pun. Bu Sri Lunge. Oh, Bu Sri. Oh iya, saiki nerusake dadi sinden. Heeh, bapakne. Apa? Tapi Apa? kayak ning kono omahe ketoke ra mung sinden tok ya. Ning kono omahe kayak tulisannya Salon Sri Lungit. Ono make up ada, salon bisa, wayangan juga bisa, ngono barang ya. Dadi komplit ora mung sinden tok Sri Lungit ki. Ditawakke kok Iya. payu kok iya. Ora mau bapakku ngapa, Pak? Bapakmu Apa? blantik sapi. Iya. Oh iya, Mbak. Hah? Bapakmu berantek sapi. Ya sak kecekle bapakku. Lemah barang ya gelem. Lemah ya gelem, kowe ya gelem sah. Maklar. Oh, makelar yo. Yo, nembang apa, Tin? Apa ya? Kayak lo dia. Kayak ana sing nyuwun sesi deman. Yo. Le wonge keri wae mengkone gonge. Sesi deman, ayo. Oh nggih. Nah. Ben ajar mikir. Iya.
Anggi bawa, Pak. Nganggo apa adake latihan. Alah ming tekan nganggo bawa kok le mbok ora nesu-nesu ngopo ngono lho. Aku iki wis nek sing jeneng pentas kene iki nek tembang ki wis tak haruskan pakai bawa ora usah dadak takon. Ya takon ya ora apa-apa nganggo bawa ora, Pak. Nganggo tin ngono iki kok dadak ya nganggo dadak latihan. Nah, aku iki nek ora disentak selak nyentak sik. Iya. Ki wong loro tok udur wae jan ora tau akur. Ra iso nek kon akur karo delek. Ora akur ya melu terus kok. Ya butuh duit. Ayo nyambut gawe duduk wedi apa. Engkang kok ndak Awake lemu cedak kali Praga kok ninden. Mau nek golek wedi ndak mengkeret. Apane sing mengkeret kok? Hah? Kulite. Oh, bekisik to. Lah iki nek dikum nang banyu terus dadi kisut-kisut iki ngono. Engko ndak kisut. Iya. Jenengan pengen Apa? pengen kisut? Ra. Nek pengen kungkum golek wedi. Amah. Iya, mayange penak kok golek wedi. Wiwitane. Aku arep ngombe sik apa Mbak dadi iki oleh lho arep ngombe sik. Ngece kuwi ya. Enggak. Ora, Mbak dadi iki ngelak. Kuwi akibate nek sinden sok wani ro dalang ngono kuwi. Ya ora, wong iki mergane watuk kok. Oh, alasan watuk. Tenan lho Mungkin mau ora krungu lemu ngono kok. Bareng kon nembang kok watuk alasane. Jenengan ora nggetekke suaraku kaya gede-gede ngene apa? Suarane gede-gede ngene ora nggetekke. Ah suarane sing gede kok digatekke. Wong kowe ya ora gatekke aku nek gede-gede ra tok gatekke kok. Masa suara kan nek jenengan genah gede aku weruh dadi rasa. Blegere jenengan lho maksude. Heeh. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Kowe isih aku ora jomblo. reti nggonku nek nggonku cetha cilik, nek gede-gede radong aku. Iya. Soale awakmu Malah kecil cilik. ngomong. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek Mbak Tatin gede, Paseno gede ya ora pati yo. Nek sapa sing rapati ya? Paseno ora pati yo gede. Oh, Nek Mbak Tatin gede. ora gede ning lemu. Lemu. Kuwi to, deloken kuwi sa. Ngopo? Mesti arep ngece meneh ayo. Nggon geger mburi iki keplek-keplek iki demoken. Iya iki lho ya. Soale kakean mamah ceker. Ceker bener. Aku iki Ya, ora Pak. ning ceker pitik kok, ceker Apa? kowe tau di mamah. Gila nih, masa cekere wong kok didik. Wah, doyan cekere Pak Seno. Ya, mambo. Ora doyan, nek sik ngrebab doyan. Tahu kok, turu ning transit karo aku adu sikil adu sirah ngono kuwi, aku mujurana dhek mujurana ngono Iya. kuwi. Jempolku iki di. Aku nglilir, apa to iki ngono Bodi? Mbok ngimpi apa radong aku. Ya. Padahal kukune akeh ana teleke barang iki. Cici. Baleni mboten? Anderek sang peke. Iya. Ora sah. Anderek sang peke. Priya. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha Bandara terus kayung-yung. Ya. Ayo tirokke kok. Bandara terus kayung-yung. Wis iso gregel medun. Lalas. Pas peneran nek ora ya ora. Nena, nena, nana, nena.
Ora blusokke to. Ya men bingung kok kowe. Slendang kuning. Ngono kok blusokke. Lah, ayo nuntun jenenge. Neno Kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis Hangungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis gajari joget soalnya cah iki anu kon joget males iya gimana awake males ya kuwi mengko lemake ora terbakar jadi kudu joget terus ya aku manat kowe jogete ya yo dijajal ya digawe sing pencilaan men ayo awakmu ki men suda ora aku arep takon ngene Mbak Tatin ki munggah medun ngene iki ora ya dalane ora enggak ngono aku enggak datar datar mulane kurang nek wong kene mesti akeh mlakune sikile tok kuat-kuat ya kabeh munggah medun ngono kuwi nek nggonmu ya mlaku lemu kaya ngene mergane iya ora tau mlaku ngono ki tau mlaku rono rene wis nang omah ming turu ya sing isah-isah bojone sing masak bojone nggih mboten no enggak terus no sesideman luwe becik monggo luwe becik paten liwat kincang ing alismu
dangdute aja slow-slow banget dangdute. Ya. Ndale joget ora sigrak ya, Mak. Ya, nangga. Urip ana kutha gedhe awe tak tukake isine apa-apa wae yen sesidem Pementasan ki sing totalitas profesional. Iya. Siap. Dituntut joget ya joget ora ming uwak-uwak. Iya. Niki mah joget dereng. Wis sampe wis. Nyuwara ya kowe nek joget ki. Kok nyuara? Heeh, anggere tak tung kok ngono kuwi. Apa kuwi? Mbok ora ngerti apa sih. Saka kene makok ngono kuwi. Krungu ta? Kedian aku. Iya. Suarane. Heeh. Sing siji makok si makek kokek. Ya sing siji lemu sing siji cilik. Iya. Sama niki. Wis Mbak Tatin. Ya, matur sembah nuwun. Ya, wis diaturake Mak ya. Ki pamundutan wis tuntas no. Ya. Ning ewa semono sak lagu meneh ya. Ya, kanggo Mbak Iin. Ya, sing daleme Kali Gesing. Kali Gesing kuwi ya. Kali Gesing itu deket sini ya, Pak? Cedhak. Ya mbok aku ora ngerti kok nggone ngendi. Iya. Kuwi duren, nggon duren. Nggih, kula nggih bakulan duren kok, Pak. Sampeyan niku? Nggih. Waduh. Bakal duren. Pas awoh mboten sakniki? Dinten menika pas mboten awoh ning nek ambune nggih sok onten. Ambune durene? Nggih. Oh, mbok tak dulang tak ngambu kula. Nggih menjang pinarak mawon ngen kula, Pak. Mengke kula tuduhi duren ngen kula. Nggih. Wah. Ngersake sing kados napa duren niku werni-werni, Pak. Werni kok wangun banget enak kaya bakul tenan nek. Kaya nawake duren niku werni-werni, Pak. Nek aku ya sing seneng sing ijo kae tur rasane pahit-pahit legi niku. Oh, niku duren pahit. Duren pahit. Enten meneh duren piti. Duren piti niku durene cilik ning rasane legi. Oh, duren piti. Nggih, duren enten meneh duren mentega. Wah, warna-warna ya. Mentega jerone barang dibuka kuning. Oh, karena kuning kandel. Oh, iya aku. Isine cilik. Tapi cilik. Tapi kandel. Kandel. Oh, cilik tapi kandel. Ya. Oh, iya. Ana meneh duren
Montong. Montong. Oh ya, montong yang pada suka itu durian montong. Ana nek durian Petruk. Ana ta? Enten. Durane dawa. Nggih, paling gedhe meneh durian celeng. Oh. Durian celeng konten, Mbak. Ora serius, Mbak. Ana tenan apa? Nggih enten. Oh, durian celeng. Berarti ana durian genjik. Niku Durian keje. Nek dibuka warnane ireng, pahit, tur marai mumet. Iya. Durian genjik ya ora. Durian celeng barang ya ana. Ya werna-werna ya, Mbak Bilih badhe ngersakaken saged pesen kalih kula. Siap, sesuk nek pas prei kula kanca-kanca kula jake mriko kabeh. Bendo. Bayar dewi-dewi. Nah. Dadi bakul durian iki ya kudu sabar lho, Mbak Elisa. Kok sakit kudu sabar? Lah yo arepe dambu iki kudu manut. Oh, diambu-ambu terus, urung mesti tuku ya tapi. Ayo dambu terus diteblok-teblok iki ya manut kudune. Oh iya. Penuh kesabaran. Penuh kesabaran ya. Iya, Terus rugi ora, Mbak, kaya ngono? Ora ana rugine wong bakul durian iki. Ora ana rugine? Wah, wis batine akeh. Oh. Amin. Diambu-ambu ra dituku ya ora rugi. Ya ora ngono kok ya nek mau diambu ora bayar apa-apa. Ning nek wis dibuka, dipletek kuwi kudu bayar. Oh iya. Kok Elisa kok takon kok diambu-ambu ora bayar ya ora apa-apa. Aku soalnya rada doyan duren, Pak. Jadi makanya kudu takon. Ah, payah kowe. Lah kok payah? Lambe. Wong duren ki ngono kuwi nek sing seneng banget, sing ra seneng banget. Mambu wae iso marake mumet. Nggih, mumet kok mumet. Iya. Mumet ya mumet. Mumet, Mak. Ngaturke napa Mbak Iin? Ya. Nggih, menika tembangipun podang kuning, klanganipun Pak Lurah menika. Oh, Pak Lurah niku remene podang kuning. Podang kuning. Saliyane bakulan duren aku ya ndek hobi ngingu manuk kuwi lho. Oh, sing ning Bandung. Heeh. Oh, nggih, nggone Pak Seno ya ana. Apa? Manuk ning pendopone sesuk tak colongke. Waduh. Kok ngajari elek to iki. Manuke Pak Seno cilik apa gede? Cilik. Cilik. Kaya tau weruh sa. Cilik tapi manis. Ning ocehane piye ocehane? Kok ngerti nek manis? Ya wis ta mbok didelok ning vlogku ana. Ora nek manis iki kan kudune dirasake. Ya kaya aku ngene manis, disawang manis ngono. Manukku manis iya. Lumayan ana sing ngalem. Iya, dibawani mboten, Mbak? Oh iya. Neno. Bawane pucung mawon, Pak. Oh, pucung kena. Aku bingung. Ya, bingung mergo apa? Saban dina mikir manuk. Wis rasa dipikir ben nang kono wae. Lah ya kudu dipikir, mengke nek ra dipikir iso mati lho Pak nek mboten dipakani barang niku. Nah, rasa pakani nengke wae. Mikir manuk podang. Nek manuk podang regane piro ya, Mbak? Aku rong tau adol. Oh, tahu ta dodol tenan. Ya takon manuk barang ki arep ngopo sa. Lah tak dadake bisnis kok. Engko nek aku nyolong ngene Pak Seno entuk piro lumayan. Lumayan. Ora mendoyo Mas. Sun pikatmu lute pendo. Cita kaya sok bawa ngene iki sing tren ning daerah kene iki bawane podang kuning iki pucung nok. Ya, aku bingung mikir manuk. Heeh, ora apa-apa. Mangga, ya. Esok awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran manggoleki sing
tanggep gerak. Elisa. Nggih. Ki wis meh jam 1 ngundak lakone ora butul. Ya, teruske dhisik critane. Nggih, siap. Mengko iso disambung gara-gara. Ya, yo, Mak tak dherekake. Ayo, Nggir. Kang samar pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana taren saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati apa to pertandane kang goro-goro nalika semanten rampung kinarya ngurmati wiji repat punakawan kula Semargaring Petrus Kula Bagong ing samejekan madaning ora rombo alon Mirim kembang bopong rate bang
Ning jane ya padha wae wong Panakawan ki telu cacahe. Nala Gareng, Petruk, Bagong. Metu Petruk sik ya apik, metu aku sik ya apik. Sing penting anggere ana sing mbayari wis nek rumah aku wis ora masalah. Sowan wonten Ngargasari sami galuh wonten ing pemerintah desa nggihipun ngawontenaken memperingati hari 17 Agustus utawa Hari Kemerdekaan Bangsa Indonesia. Lan inggih menika bersih desa inggih sampun dipun wontenaken pahargyan-pahargyan kathah sanget wonten ing lapangan menika. Wonten ing dalu menika kinarya pungkasanipun kula sak rombongan katimbalan sowan wonten ing mriki. Mboten wonten atur ing wajib kula aturaken kejawi namung menawi wonten kirangipun dunadung kaping tanduk kiranging tata krami anggen kula gelar pakeliran sedalu natas menika kula nyuwun ing samudra pangaksaming sakalangkung kathah tebih saking raos pemarem kula nyuwun pangapunten jer kesagedan kula menika namung kados mekaten jejering menungsa kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Wagu nek Gareng iki jane ya wangune ya Petrukne ya ora apa-apa aran Petruk ya urung teka. Ku anggere Petruk wis bareng karo Bagong bar dikongkon karo bapak ning negara Ngamar terus mak jedul. Wah, komplit. Saya le gayeng. Kurang pas nek mengeti dina kamardikan kok ora metu gending 45 iki kayane kurang afdol. Keloke Mas. Menggugah semangat walaupun sudah di bulan Oktober tetap kudu semangat. Hari kemerdekaan kuwi diperingati setiap saat. Jiwa harus jiwa merdeka. Sebagai putra bangsa jejer putra bumi kudu tresna marang bangsa kita Indonesia menika. Nah, monggo di anu wasik bukani saka drum terus mlebu balungan. Ya. Drek-drek tung nani nana. Ya. Drum siap drum. Ora sembrono ora. Yo, mangga engko sambut teruske Ibu Warangkono terus diteruske apa? Pira suara wah jan mata kok ora kena jak kompromi ya iki. Omong kok karo merem aku iki jan.
penuk banget kayak ler. Melek yo. Dados. Pas. Balungan sik. Lagune iki lho. Petro nanti Gong, kok kowe sing jedul. Ora usah ndaluk takon Petro, aku wis matur Bapak. Bapak wis tenang terhadap Petro. Lho. Wis tenang terhadap Petro. Wis tenang terhadap Petro iki maksudnya. Bapak wis nampa kabar saka aku tentang Petro iki Bapak wis ayem. Oh iya. Petro ora ngapa-ngapa ta? Ora ngapa-ngapa, Petro ora ngapa-ngapa. Aku ki meneng-meneng iso ngrembug sate lho iki engko. Ah iya. Ya, coba. Yo, Marsudi Mrerahayu. Yo, Marsudi nuntun asu. Mrerahayu. Yo, lopes. Yo, monggo dados, monggo ibu-ibu waranggana. Yo. Lopes kontol baris. Marsudi Mrerahayu. Lopes kontol baris. Kumandang bareng maju kata-kata ayu. Merdeka, bumi kelahiranku. Merdeka, terus tetap merdeka. Kalau kain gembira di kupet petang awe-awe abang putih sandiwara itu lampu sejati nih. Negara kita ugas berdikokan ada dasar Pancasila. Dumadi kawan witakan 17 Agustus sini 7 tahun 1940. Menggugah semangat lagune jan keras ya. Oh, iki carane musik ya power metal. Waduh. Power metal ya. Ayo. Underground. Understatement. Wah iya. Ayo saya keras lo androck. Androck iki keras banget. Iso marahi keras to. Ya mangga. Marsudi Mrerahayu. Ah sindane arep ora usah dileti. Marsudi Mrerahayu, lopes kontol baris. Ngono. Yo, mangga 1 2 1. Yo. Halapate ratahayu. Lopes kontol baris. Muji Mrerahayu. Lopes kontol baris. Kumandang bareng maju kata-kata ayu. Merdeka, bumi kelahiranku. Merdeka, terus tetap merdeka. Wah. Ki mau lagu 45. 45 mula perjuangane bangsane awake dhewe aja nganti dilalekke. Direwangi tata bondo, tata nyawa, tata brana picis mung kepengin iso ngadeg di atas kaki kita sendiri. Jangan dibantu oleh orang lain dan bangsa lain. Ah iya. Nganti direwangi do tembak-tembakan perang adep-adepan. Mula jenenge kentreng. Wow. Kuwi mergo biyen dienggo tempat perang antaraning pejuang karo Londo. Weh. Do perang ora nganggo bedil, nganggo pedang. Saka kaduan suarane kentreng. Terus jenenge Desa Kentreng. Weh. Critane ngono kuwi to, critane ngono kuwi. Iki mau selama kowe do nyanyi aku ngarang lho iki. Ayo golek-golek ora apa-apa, wis cekeker. Ah terus dilala kok kalah perang pedang ki Londone nggawa bedil, perjuangan ditembaki duwe. Melayu ngalor kabeh. Nang kono nyabrang kali kok akeh bawange. Ha iya. Terus jenenge Kali Bawang. Ha iya. Sekolah ditembaki duwe melayu ngidul terus anu reng. Heeh. Petruk ra ono. Ha kleru kok.
Mlayu ngidul nang kono ketemu prajurit saka Batak. Oh, jenenge Nainggolan. Surojane jaman jenenge Desa Nanggulan. Oh iya ya. Wah, kowe kaya iso nyeritake pancen ya kuwi sejarahe ora tenan. Kowe terus tembake ngidul meneh. Duel. Ana bedil sing ora muni. Oh. Karo wong Jawa jenenge pusaka jenenge Sentuluk. Terus jenenge Desa Sentuluk Kulon Progo. Ana kono kok ana Sentuluk Ngetan ki ana wong wedok lemu banget, galake ra jamak-jamak kaya macan gembong. Wah. Jenenge Desa Gembongan. Oh iya. Ayo sejarahe dhewe-dhewe kaya tembaki meneh karo londo. Duel. Melayu Ngetan meneh. Nang kono nang prapatan kuwi ketemu karo wong wedok. Wo. Wong wedok kuwi diampirke pejuang kuwi. Ngono ndrek teng omah kula mawon. Ning wedok iki melayu, asih pejuange ndelok Sidorayu dadi sedayu. Wo. Wela kok. Kok iso apik tenan kok iso cok. Kandhane ngayal kok kowe. Tembake nek londo-londo Ngetan meneh. Weh, heeh to. Oh, sejarahe ana ya kok ngono sejarahe iso Ngetan meneh. Terus nang kono kuwi oke Gamping jenenge Gamping. Ngetan meneh. Kok cepet banget ora ana peristiwane kok. Ayo. Ngetan meneh. Heeh, tekan Ngetan meneh, Ngetan terus ya to. Ketemu prajurit saka ngendi jenenge kraton jenenge prajurit Wirabraja. Perang nang perapatan kuwi jenenge Wirabrajan. Weh. Tembake saka wetan bali ngulon. Wah, pejuange do ngelak. Terus nang kono kuwi ana bakul wedang jenenge Pak Kadi. Oh. Takoni karo Pak pejuange Pak Kadi iki pira? Pak Kadi iki pira? Terus jenenge kampung Kadi pira? Oh. Eneng tenan. Wah, eneng tenan kuwi. Tembake londo pejuang kari 40. Nang ngono do mlumut jenenge 40-an. Tembake saka kidul. Waduh. Ngalor, heeh. Ngalor nang kono do ndelik nang sarean kekunci saka njero. Terus jenenge kuncen. Weh. Ngalor meneh ketemu prajurit saka Surabaya. Weh, do leren bengi-bengi kok. Terus do pijet-pijetan. Prajurit Surabaya ki dipijeti karo prajurit saka Yojo. Nggon anu kelek niki kericak ngono. Wong Jawa Timur nek ngundang cak to, kericak jenenge kericak. Weh. Lha kok warna-warna ya, heeh. Kericak ngalor. Ngidul, Ding. Ngidul apa ngalor? Aku bisa tak teluke. Oh, ngidul. Heeh. Kidul kono kuwi ana wong bakul lemah murahe ra jamak-jamak tur lemahe subur makmur jenenge Siti Mulya. Lor Tugu kae, heeh. Siti Mulya. Ngalor wong ngidul. Ngalor wae nek ngidul saruwe. Ngidul apa ngalor? Ngalor ngidul ming bakul kembang kok kono. Heeh. Bakul kembang jenenge Sastra Wijayan wis ora usah takon. Bakul kembang anjir. Kuwi anu perjuangan ndi kuwi? Iki mung karang aku kok Reng. Ora usah dadi ya mbangane ora ngomongke perjuangan. Sing penting perjuangan ki ayo padha di lestarekake. Bener ngendikane Bung Karno. Kita gampang melawan penjajah yang berwujud manusia dari Belanda. Tapi sekarang kita mungsuh dengan bangsa sendiri. Mula ngati-ati bener Elisa mau radikalisme kudu diberantas ke bumi Indonesia. Ora pantes mapan ning bumi Indonesia. Pancen bener. Mula kabeh iki ora kok dadi kewajibane aparat keamanan tok. Ning Pak RT, Pak Duko, Pak RW, Pak Lurah kudu teliti nek ana ketoke kira-kira wong asing sing arep menetap nang kono diteliti tenan. Iki arep gawe rusak apa arep gawe tentrem? Ah iya. Pahame piye? Pahame. Aja watone iso nampa tok, ning kudu diteliti. Nek ora kaya ngono kuwi radikalisme ora iso ilang saka bumi Indonesia. Mang iya, apik tenan. Kowe iki iya iki turu ora ning ora. Engko nek ketoke matane mloro, matamu iki kere, matamu kuwi ora. Karo kakane dunake mata-matane ora. Ya nembang ya Gang ya karo sinambi omong-omongan. Heeh. Ya, tetembangan sing kepenak. Ayo, Mbak Tiwi. Ya. Kok nembang? Heeh.
jumeneng ki penontone jo kae. Ah iya. Sing tekan lho kae tekan dhuwur. Oh wit tak kira nek wong delok. Wit kok didelok ora. Ayo, nggo ngilangi adem awake diobahke iki. Engko anggere bar gara-gara adem banget lho iki. Do mlumpuk rene apa piye sindane? Men ngapa kaya? Men rada rate adem. Uyu-uyukan kok ora aku ora nyabetke wayang ora apa-apa wis. Tak suluk tok. Hau dengkulmu melocot ya ora. Ayo, diaturke Mbak Tiwi apa? Napa, Pak? Manut saisamu ya ora kadung tresno terus. Kadung sengit ya ora apa-apa. Rokoke Pak Wanda marai watuk lho, Pak. Awang kancane dodoyan filter kok kowe iki klobot dhewe. Nganggo menyan. Mulane ket mau kok sriwar kaya ana lembut. Bul kowe to sik ngundang. Rumah saku kok suwe-suwe sinden kabeh do jatuh cinta karo Wanda lho. Mbok iki bocah iki kaya anu jenenge sinau pengasihan endi iki. Maune tatin wis tergila-gila. Bola-bali Mas Wanda. Saiki genti tiwi. Lah kebule tenggen kula kok. Ah iya, engko tak ilangi rasaku waduh. Ayo, apa jenenge lagu apa? Ayo jeneng aku. Wah, ngene kok ndak. Ah, nek iki yo gawe-gawe. Wong njur watuk digawe kok. Yo, heeh ngono kok. Yo, ngaturke apa? Iki sinden paling menengan dhewe di antara sinden-sindenku jan ra tau omong, ora tau ngopo-ngopo meneng wae ngerti-ngerti semaput. Ayo gak wis. Rengu nggih. Rengu. Ya, bawani. Piye iki mati kabeh apa ya kok dong? Nenggon niku Abang Bungki. Abang Bungki. Waduh, dilokke Abang Bungki terus udute ngene lho. Iya. Memanise marati. Pripun, Pak? Memanise apa memanuke? Memanise. Memanise kok orang kok iki tak antil lho, Reng. Bisiki ora. Udutmu iki lho. Iya. Pacane. Ya. Pacane mung saja. Gayane kata-katane aku kena imbas. Imbasi apa? Imbas ki bapakne bapakku. Akeh simbah. Gandes luas wira kane ning sesuk tetep dicoba lho iki fragmen Tatin Trowanda iki kudu dicoba mesti ketok mesra kae. Kira-kira antaraning sapa karo sapa? Ayo, Den Mas Subrata karo Cempluk. Waduh. Cempluk karo Cemplon. Neno. Rina wengi mung tapan. Ki ya wis bareng lairke, Reng. Waduh. Wis lairke ta iki?
Wis walah bocah semono kok nglairke. Semono ning umure tuwa kuwi. Oh. Ah ta. Mulane awake lak urung pati bali to. Ane endi kok ora bali? Awake iki rung pati bali kaya wingi meneh ngono lho. Kok nendi kok ora bali dengkulmu mlocot. Awak lho dolan ndase dolan ngono piye? Ya ora. Mlembung wetenge iki sesar ki le kimpes angel. Oh, ngono risasu aja sesar. Normal. Berusaha normal. Ora apa-apa ora usah. Anggere pesen karo tukange. Pesen karo tukange muni piye? Dingangai lho Bu, ngono. Ya. Engko ndak bojomu muring-muring. Napane Pak sing dingenge? Wis tak takon-takon. Kowe iki iya. Ben kanca-kanca men ra ngantuk. Lah do dibahas dhewe-dhewe. Kae wis gayeng kok sing ngethuk wis bahas karo sing ngenong. Ya. Montang manting tanjena neno kang masira wong awas nadane bagus oke iki sindhen anggere muni rung di bojo rung di bojo suarane apik ndek bojo suarane apik bareng meteng anak-anak suarane sok bleru lho. Ah iya, kuwi kesalahan apa? Lingeden terlalu seru. Dadi pita suarane kadang kala sok meleset. Oh, ana pita suara nggon gunungan iki kamu. Iso meleset. Heeh. Menengno wae manut sak metune. Ah iya. Sambil tengok-tengok ngene iki lho, Sa. Na ora taya kowe. Ben suarane ajeg. Ya. Gampang temen ambe beda kaya ngono kuwi abot-abote wong wedok iki ngono lho. Mula wong wedok ya aja sok disia-sia. Wah, padhiake ora. Direwangi perang apa jenenge? Sabil. Lho, perang Sabil iki nglairke anak kuwi. Kurang-kurang bejane gondol nyawane sing wedok ibune. Nek ora ning ya kuwi nek nglairke ngono nganti ora niki biasane ngendikane sok dicadang swarga. Ha iya. Mula aja sok sia-sia. Mesake wis sangang sasi mlaku edong. Gek ra digandeng sing lanang. Sing lanang le mlaku dhisik nek muni pandane Pak. Wis mlaku dhewe isin aku. Wong lanang kurang ajar ngono. Kowe biyen piye? Oh, tak gandeng bojoku. Iso ora kuat ora tak bopong yo. Ah ya apik ngono kuwi bareng tak bopong ambruk kabeh. Oh ngabot kok soalé. Ha iya. Ya. Sajake katon rangu wonten apa niku pilih sampun dangu. Wah, penak iki. sajake katon rangu wonten apa niku Benten apa pancen sampun
bebasan bebasan saupama kaya ngenteni kumambanging sing nyamleng ya le nyamleng no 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 kono kang wis kalenggan angumbar jogate rasah seru-seru dhisik. Iya. Sing jeneng operasi sesar ki ora dijahit lho, Reng. Dilem. Wah apa? Wah, saiki canggih, saiki ora nganggo diobras barang. Nganggo ming dilem. Oh, mula marine suwe. Kok kowe ngerti? Anakku sing terakhir kan sesar. Oh, ta. Sing wedok kae dilem nganggo lem kertas.
kraket nek ora kraket, mula krakete suwe. Oh iya ya, mula ngati nggo obah seru ya ora kena, nggo bengok seru ya ora kena, kudu ngati-ati temenanan. Iya. Yo, diteruske Gong. Ayo Sa, Orisa, yo. Heeh, yo, jumeneng. Ding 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 ding. Padake wong dramben ora. Kuwi wong meteng e wong dramben. Ayo, wis. Alon-alon ndak apa-apa. Ayo bocahe dijak prihatin. Iya. Nggih. Ikale nyawang jan grantes ora usah tok pikir. Engko malah nangis kowe iki ora. Sing wis ya wis ora. Sok dingonoke menah. Iya, ora usah kuwatir. Ayo, Sa, nembang apa? Sing gayeng, Pak. Ah iya, ning oleh joget rasa tenanangan. Kula ngeten iki kok meneng. Ya wis ngono wae. Nek turu ra mengkurep. Ndak dubengke bojomu engko. Ayo. Ayo wong meteng kok turu kon mengkurep. Ah, bojoku nek turu mengkurep ae. Oh. Ayo mlumano, emoh mengkurep bae men le pola tonjo. Iya, ya wis ben. Mula saiki dalan aku sing cilik lak ngeyel banget tau. Heeh. Jaluk dituwe ngarani anakku umur 1 SD we. Kae 50 ngono ya. Kok biru, Pak? Karemu, Abang. Ora entuk terus nggogohi tas dhewe. Edian ya. Turun sapa ya? Ayo turun kowe. Kowe mbiyen yo sok nyolongi dite bapakmu kok. Konangane yang semua. Heeh. Ayo. Lali janjine ya, Pak. Lali janjine dibawani apa? Sing gayeng. Ketoke wedok sak kuwi sak. Mboten sida lanang. Lho, am njalukmu apa ya? Lah wingi jenengan lanang jarene. Ah wingi lek mbek modar umur 4 sasi. Oh. 4 sasi iki rung iso pasti isi molak-malik. Niki wedok berarti. Wedok ketoke ketok menjuluk munggah ki wedok. Ah iya. Wedok lanang disyukuri paringane sing gawe urip. Nggih. Anane anak kuwi saka tembung ana, sing iso marahi ana ki sing gawe urip. Anak ki kowe sing nampa anake ki kowe. Kowe sing ngupakara kuwi titipane sing gawe urip, rejeki tumrap kowe. Lah iya. Sing jeneng ora ndek anake direwangi mrono mrene pengen ndek anak. Ndi sing golek banyu, ndi sing golek kambil, ndi sing golek syarat werna-werna. Iya, disyukuri rasa kuwatir. Heeh. Wis rasa digagas kawis rasa merna wis tenang atimu. Nang nggon aku. Tak nehi aji japa mantra menisa. Yo. Dina Minggu. Lho, suarane malah landung to. Ayo suarane dibantu anake saka njero kok. Kang tak anti ya kudu diupakara tenan. Ngombe susu anu apa jenenge perkembangan tubuh. Ha iya. susu napa, Pak? Ayo susu ibu hamil. Oh, susu hamil. Susu sapi. Ya susu sapi ki ya apik ora. Ana ibu hamil ana. Heeh. Men bocahe sehat. Wis umur 8 sasi bojone kon sregep. Iya. Nggih. Mong lali janjine janjine anane pijar semoyo pinter golek alasan ya pinter golek alasan ngandar-andar
bagus nek wedok mesti ayu kaya mbokne. Ayo. Aja tiru mara tuamu lho ya. Lah pripun to? Kecreweten kae kok. Mamini. Sumini iki omong kok tanpa jeda babar blas. Ha iya wis ben. Ya. Aku wis Ya. ora minggu sing tak tunggu kowe ngajak Wis rasa obah nyemelangi. Jak golek duit. Ha iya. Jak prihatin sewengi ngono kuwi. Ha iya ning iki ora takon terus-terusan kok ori saiki anggere bengi iki mangkat sesuk bengi takon prei. Sesuk bengi takon prei, bengi bajute takon mangkat. Ngono kuwi dadi ora diterforsir. Men istirahat nang omah. Ha iya. Sesuk nek ngancik 7 sasi cuti. Oh iya. Cuti menunggu kelahiran ya karo kanca-kanca ben iso nglumpukke dhuwit dienggo nyumbang. Nah iya.
iya, ya piye Karang? Kira-kira Karang strategine ngono kuwi. Heeh. Iki kok ketoke bulan iki ra iso ngangsur to Mas. Ya do meteng ya. Ben engko disumbang kanca-kanca. Lah ngenteni sangang sasi. Aneh-aneh ora. Iki sing ngurung jumeneng. Mbak Ayu Purwalestari. Ya, anggo Mbak Neti karo Mbak Prastiwi iki entuk pelingan saka Nggoge. Heeh. Magelang sesuk awan sindan kudu ngadeg. Wah, iya ora apa-apa. Wilih meling dek kapan? Karang aku kok. Ngawur ora. Sinden mayang awan kok kon ngadeg ora. Heeh. Ayo yo, jumeneng. Mbak Ayu Purwalestari. Mau bengi mesti nyegat aku ning gange. Mesti dikon. Aku jujur kowe mesti dikon bojomu to kowe. Ha ta? Mboten. Wis ora iso sing ngulik iki bojomu nek kowe ora pati ya. Mesti kowe nang kene wae engko mobile Pak Dalang dicegat. Pundi Pak transferane gangsal atus. Nek ora dingonone kowe iki ya sok lali, bener. Iya. Loh tapi kan udah janji. Iya, emang udah. Janji harus ditepati dong. Iya, saya enggak pernah cidra. Cidra. Wes sak mestine. Wah wis lagune Didi Kempot kuwi. Kok cidra kok wis sak mestine ora. Yo. Iya. Monggo, lagu apa Mbak Ayu? Ya. Napa nggih? Anu. Selendang Sutra Kuning. Wah, iki apik. Selendang Sutra Kuning. Yo, kelingan mboten. Aku kelingan kanca-kanca iki mesti kelingan, kanca-kanca iki ninggal dik ning angkringan wae kelingan. Apa meneh Selendang Sutra Kuning. Wis keletan seminggu. Aku dek Senin kae ninggal 1000 lho. Ah. Ayo Mas Bimo buka catetane. Sing rentem buka catetane. Wah, buaran. Selendang Sutra Kuning. Iki rada arang dunekke lho iki mulo kudu ngati-ati. Iya. Kadep tasma utuh. Kuwi selendang biru. Oh iya ning. Selendang Sutra Kuning. Mangga. Nggih. Kok sinom grandel pun dereng nggih. Urung metu. Heeh. Isih nglempit. Heeh. Hah? Napa nih? Bukune kuwi lho, bukune rong dibuka. Sinong brandele. Wondo seneng banget. Jabut untumu Kang. Oh, sing duwe. Yo. Mamanismu angu jiwat Rada klasik iki rek. Ah iya. Agawe ruciting gale lara apa kang si umpama munduta rokmi ibarat wong numpak prau
ing matyaning jala nidi temah kunjing anggenjong ning pagulingan Slendang sutra kuning monggo dados ya Slendang sutra
mau jane didadekke Pak Bambang wis kondur. Ayo. Nggih, sampun. Ya, matur sembah nuwun, Mbak. Ayo, ya. Ya Kang Sen apa jenenge apa? Awas suara Kang Sen ngono kuwi. Mesti mandeg dalan. Ya. Ayo nang ya suwanane bapak kae Ndara Kresna karo Ndara Janaka wis rawuh areng ngrembug apa iki kok nganti Petro barang dadi korban. Ayo. Kudu ditanjihke mergo nek nganti ora tanjihke dhewe kelangan sedulur. Ha iya. Petro maskot ayo. Janeng yaneng nalaka kati langit Mambang pantepas wulana pamaneka